Pitik-pitikan. Kuwi uga kudu dijajal. Dijajal. Mbak Yovika bar Mbak Yovika sinden siji mboko siji kudu dites. Dites satu persatu. Sing menilai kamu ben adil. Oke. Iya. Ya. Tapi Mas, joget pitik-pitikan nek gak dicontoni ya gak afdol, kurang afdol. Ya iya no, contoni sik Mbak Yovika Contone, sik, ya. sumise sik ben dicontoni karo Mas Victor. Ya, Ayo. oke. Ayo contoni gendangan. Aku rada kaku Mas nek iki jane. Dudu paku asline, dudu kulinaku jane. Ya ning sampean jajal kendangane aja angel-angel gerane, sing mudah wae. Itu jan luar biasa. Ya jajal. 1 2 3 pitik-pitikan joget. Yuk. Oh, ngono kuwi. Lah. Iya. Kuwi wis jan kaya mentok dobel tenan. Kuwi Mas Victor contohnya sudah cukup jelas napa belum Mbak Yovika? Piye kurang? Sampun. Hah? Sampun jelas napa dereng? Kangge kula sing kados ngeten iki to Mas sing kaku ngeten iki terlalu rumit. Wo, bagi seorang wanita terlalu rumit. Nggih. Sing penangen lho to, tangane ora usah penak-penak ubah, wae. tangane Iya. langsung ngene wae. Nah, ngono lho. Nah, dicontoni alon-alon ngajari wong wedok ki Alon-alon alon-alon. Mas Victor. Ya. Yuk 1 2 3. Ya, yo. Alah. Sayang anak, sayang anak. Oh iya, jadi pas dangdut iki bokong itu diubahke. Oh iya, itu khas Banyuwangi. Ayo, wis penak kuwi Mbak Yovika. Penak lho. Kowe nganggo mak. Sing menilai kamu ya nanti, Oke. yang menjadi guru kamu. Oke. Ayo. Yo, Mbak Yovika sudah siap? Yo. Nenek. Ah, mendek angel Pak mendek. Ayo, ayo. Yo, 1 2 3. Ya, yo. Wah. Ayo. Pas dangdutmu pas ya. Duduk. Nek ketoke nek sik. Nah, satu kali lagi. Satu lagi ya? Satu kali lagi. Kok Victor pindo kok? Oh, aku pindo paling ora sampai ke pindo. Ayo mindo ya. Mindo. Yo. Sampai esuk. Ayo. Yo. Wes. Wes. Duduk. Nilainya berapa? Iki paling ora oleh 7, Mas. Wih, kok isih 7 lah, apik kaya ngono kok 7. Setop min saiki nilai 10 wis apik banget. Oh, 7 yuk mergo urung perbandingan yang lainnya. Iya no 7 wis sampai coba Liyane. Ki sing ki. Ayo, bisa ngadeg. Yo. Wah, piro iki nggo? Joget. Gak wani aku deh. Yo, jajal kok kono. Dipasne kendangnya lho ya, mosok jogetnya seliring. Ya. Yo, coba kayak ngapa ya. Yo, yo. Sik. Piye? Kurang mendek. Oh iya, kurang mendek. Masukannya kurang mendek. Kurang mendek, kurang jentit sama tes. Wah, enak kuwi tenan. Jenenge bae pitik ya. Pitik kuwi mendek. Pitik iki mendak nek sakmono kuwi lagi Jerapah. Ya. kurang dawa. Ya. Yo. 1 2 3. Ya, yo. Ya, iki tarik khas. Kurang mendek. Mendek. Mendek neh. Mau mendek neh. Ayo. Ora Berapa apa-apa. nilainya? Iki yo 6 ae, Mas. 6 ya. Anu soalnya sekoke rada dol tadi ngedek sithik ra gelem. Pol. Andinge. Andinge. Mbak Dwi, yo. Poh nek iki boh ya. Ayo, joget pitik-pitikan. Iki Banyuwangi lho iki. Banyuwangi. Ilmu iki. Ilmu iki asli Iya, tari masane. Banyuwangi. Iya. 1 2 3. Ya, yo.
ratingnya kayak kenemenen. Weh, mulut aja banget. Sekali lagi niki. Anu, Mas Victor. Dek. Wis diwarai guru kudu manut. Ya. Dan piro ngene iki? Guru. Wah, guru celintisan iki. Ora maksudnya. Ya, gak mundur rada maju. Ya, ya. Ya. Nilainya berapa Mas Guru Victor? Iki. Berapa? 6,5. Oh, 6,5. Sinta. Ayo. Iki pomo pitik lancur wah lincah kene. Anu, Sinta ki mempitik Birma. Heeh, pitik Birma. Cilik. Cilik. Ayo. Siap? Are you ready? Ya. Ayo 1, 2, 3, pitik-pitikan mulai. Ya. Dlandenge kecret. Wajar. Dlandenge kecret. Acan yo. Mergo arep balik terus lagi krungu dlandeng terus diturahke. Apa enek aku kek. Wis duduk. Ora apa-apa. Pira-pira nilainya pira Pak Guru? Iki rada apik 7,5 apik iki. 7,5. Bisa rada ngokek. Saweneng kan. Dikira wis bar bare ya dlandeng. Kecilik iki ya. Ora apa-apa. Anu sapa? Seli. Lah nek iki mahasiswi tari. Mahasiswi tari. Jurusane musik dan tari. Makane apik genane iki. Apik, genah apik wis to. Mendek. 1 2 3 gerak. Mendek. Bedek. Wah, ketoke anu feminim ketoke. Oh ya, ki mesti halus ki joget. Ketoke feminim kok, ketoke feminim kok. Yo pitik-pitikan dimulai. 1 2 3. Ya. Ayo ngene iki lho. Ala yo waduh. Kok Waduh. Wes lugo wis iki pitik tiran iki. Pitik tiran. Iki jenenge pitik dobolen ya iki. Wes nah. Ini nilainya pira Pak Guru nek modelan kok ngene iki. Wes 170 Mas iki. Kok iso akeh men. Kok iso nilai kok turah lho. Mosok arep pitik kok ngene-ngene. Iya. Pitik apa? Iya. Nek Bu Parsinem wis ora pitik. Lah apa? Ya wis pitik senior. Aku lho. Pitik senior. Sama kok. Pinggir dhewe. Ayo, digandeng no. Nek iki ra pitik neh iki. Ya pitik ya. Aju to. Ya. Nek iki babone tenan nek iki. Ya no, harus. Iki umpama pitik wis ngendhok kene. Delok ngene bedang. Loh, pitik tertutup lho kebayake. Wah, nggo jangan iki. Iya. Kraton. Kae putri alus ya. Iya, Aku kadung siam kok gak mbok kongkon pitik kok. Lho, pitik no. Pitik. Satu pitik semua. Dah. Ngono lho. Tapi aku gak kokono aku. Lah kondi? Aku kokine. Oh ya wis apa-apa. Lah nek kokono ngopo? Hah? Lah nek kokono ngopo emange? Anu, kurang. Saman kok kurang jelas. Iyalah, alah. Oh ya. Maksudnya Victor wi lho. Ya. Ayo hitungono Mas Victor. 1 2. Hitungi 1 sampai 100. Kakean. Sesuk rambunge. Yo jajal hitungi. 1 2 3 telorot. Sik. Piye toh? Ki pitik galak meneng wae. Oh, ya. Rada ngono Mas. Iki angger wong lanang rada alus sithik kudu ngladung. Iya. Pitik kulinane palagan. Ngene lho. Lah, ya tak totone to Mas, nek sak wayah-wayahnya enek sing nyelingkrik. Ngono mak celangkrik terus esek rampung. Ayo, dihitungi Mas Victor. Mas Victor, piye ki mendakku kurang mendek apa sampai ngesot? Wis apik ya, Tor. Apik. Terus piye ki ngenekane ki? Bokonge rada. Ya piye to ya didemek to sing endi? Oh. Ndi to bokonge? Lho iki to. Sing ki. Iki cengel kok. Ya wis kene iki lho, Jan. Ayo dihitungi, kok kono kowe sing ngitung iki. Ayo, 1 1 2 3.
Wah. Ngesake kuwi lho piye sitok kuwi lho. Apa tiba manggung nilainya berapa? Gak usah dinilai. Loh, ya siji dinilai kabeh no. Saya nggak butuh nilai. Loh, lah butuh gimana tuh? Aku ini sepenting aksine nilai nomor loro. Yo dinilai 1 aneh sing nilaine 7, 8, 170 mong. Lah yo. Ki nilaine berapa? Piro? Iki men nek ketoke. Nilai kok malah min iki lho. Kok malah min iki? Beh kegalaan ya pitik sakmene anak-anake mati kabeh lho kejaran. Ya ora, ya justru pitik galak ki anake terawat, anake terjaga. Pitik senior. Terlindung. Yo ngono. Ayo Dek Parsinem. Hei, ora usah. Dek Parsinem. Au, wis kadung ngene rasa balik. Mbak Mary. Dalam. Salam dan doa dulu untuk SMP Negeri 1 Prambon. Saya akan menghela nafas dulu yang sangat panjang sekali. Iya. Bocah-bocah gek ndang dahar, wis disediani gek ndang dahar ki rada suwe ki. Oh iya. Mamah sik arep tausiah sik rada suwe. Iya, mamahe pitik. Iya. Piye? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, no. Sakdereng kula aturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Prambon. Nganjuk matur sembah nuwun. Bapak Ibu guru, Bapak kepala sekolah, warga Prambon dan sekitarnya. Dan juga arep moto aku. Kangen ta we karo aku. Sopo, Mak? Gini. Ora, yo kangen kabeh karo sampean. Alhamdulillah menyapa warga besar Astabrata. Cik Astabrata toh Masih. Alhamdulillah bocah-bocah saya bagus-bagus. Amin. Mundak resik-resik, mundak putih-putih, terutama Hermani putih apa pucet man? Loro nek. Mundak ganteng-ganteng yo, Mbak. Mundak ganteng-ganteng, alhamdulillah mundak balik-balik. Iya. Biyen kae sik cilik-cilik sik rong patek mentolo. Rumah saku koyo suwi-suwi ya to ora gabung. Oh, sangat amat lama sekali. Ahmad sekali. Tapi tenan aku terakhir ketemu Mbak Mary itu nalika pentas ning Kalimantan. Ya ora. Ya ndak dong. Yang di iki. Oh kenep ding. Kenep juga. Iya kenep. Sing mbok eling nek Kalimantan ae. Jane enek apa to Kalimantan iki? Enek pengki. Enggak, iki pemusike ya Allah. Musisine. Ganteng wis rabi porong ngene iki. Niku pun krama sedaya, Mbak. Oh, pun Nek musisi sampun, nek pengerawit penabuh gamelan masih Joko sedaya masih single semua. Asli. Saya doakan pokoknya dadi bocah sing pener, sing bener, sing tanggung jawab, sing tenanan nek nyambut gawe. Amin. Iki Mas Victor. Biyen sampai saiki tetep sakmene. Iya. Lah mundak piye? Juga yang di rumah yang melihat Mersani YouTube selamat malam semuanya. Terima kasih atas atensinya, perhatiannya, ngono lho Mas. Ki sindene semakin cantik-cantik. Asli. Seragame sampean kaya duwe seragame Astabrata, Mbak. Iki lho. Lah kok padha warnane lho. Padha warnane. Warnane kok padha Astabrata. Iki mang aku lagi golek. Oh, lagi golek dadak ya. Silian to. Tuku. Oh, tuku to tak kira silian mboten. Sinden kondang kok iki. Ayo menyelam sambil minum air. Mas Aku wis bar ngombe. Lah yo maksudnya peribahasa mengatakan. Oh, alah ngono ta. Mas Victor bawa engko Mbak Mary nembang. Oh, oke. Niki ambak cilik-cilik ngrusak kaya baterai ning nyapa suarane mbok hebat. ambakno. Ya sakmene iki. Lah sakmene jambakne apa gerdu. Ning dipamerne karo warga masyarakat, keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon. Siap. Mas Victor nggih klambi ijo kaya lemper we. Para nyoto. Ayo, anu tembangnya ora usah ngel-ngel. Heeh, Mas. Podang kuning. Oke. Heeh. Ya.
udang kuning. Suwe Di bawah ini sih no Mas Victor. Sakit toh? Sakit loh. Iya. Banyak kejadian ya Mas semenjak aku tidak ikut. Biyen bojomu iki saiki ndi mengkae. Weh kok golek sing saya gedhi, saya gigi gek bur parsi nembuk bibik. Anak gue kegedean. Ya ora. Oh masa sawonge kan ya ora mungkin. Mas Victor ayo. Nggih. Bawan nyalon. Ya jal suaramu kaya ngopo. Mosok ora tau krungu. Yo mesti dipamerne. Pamer ki. Aja. Yo. Mosok lali. Wes suwe ra wayangan aku. Ya. Yo. Apa iki? Sing kena sapa? Mas iki to Mas. Ayo. Ki lho raine iki kok iki. Lah yo, lah piye wong sejajar kok karepe. Lah ngene yo tengeng. Yo karo ndanga. Ayo. Nah, ngene lho. Nah. Makane wis sadar diri yo golek sing ngene iki. Lah terus, Golek sing sakmene. wah, kuwi kok anak-anak botol kecap. Ngene. Yo.